wong wedok tuh kon ngulek nek bumbu yo ra gelem kowe ram ngel Pak ini bumbu wong iya aku aneh cari Lah aku iki kur tunggu yo lek carane ngulek kuwi kok. ini tangan siji lho Pak ngene lho Delokno ki lho anak wedok lho. ngene lho lho jono lho ngene kayak uyah uyah sih enak pan ramal suci aku itu tenaga ta lih ya Keliran. iya ngene ra kayak uyah kata nek kayak uyah yo ora selapus enggak Mas Aku ta. Alah basing ta. iki sapa cara iki bisa iki kok watu to lho uyahe lho iki yo aneh lho bumbu kan uyah dhisik sing mari iki enak nang ngulek yo uyahe rambut wae iya ngel lah oke Aku ketunggu yo ngerekam ning ngene iki. nah kan sing mari bukan ya, tapi yang enak apa ya tak ya angel ya itu bahasa Pak aku sudah komplain dong kira kok sama kan malas nonton Yan, ya ini sebenarnya ramangan ya. Udah gini gini. nyoba lagi kira wong wedok lo dipikir gak angel lo masak Ngiler. Ketetesan. Aduh. Yang tadi ulek nih tata. Ngulek lagi. Enak banget. Aku nih. Gila mau minta ubat-ubat. aku lah bayar 15.000 kon diskon goreng males Ngulek gue aku mau. ngomongin mah Lali ngulek ini gitu mah. Ngulek gue ora remuk lho. Ngene. Datang ngene iki. Iya asih angel. Asih. Aku gak sanggup lagi. Takon iki wong wedok suka segi mulek tok wis angel awone liyane. saya baru nyadari toh Aku mari ini saya nguleknya tok saumur-umur atau mulek. Wis anu, tapi kok kowe enak kowe kok ngene-ngene tok kok. mainnya main tangan loh Pak tangannya diuyek-uyek Lah kowe mau ngene-ngene tok lembut. Lah aku lak penet-penet ngelek ngiler. Awor ngiler.